Al-Fatihah. Ya kan Suratul ladina anablah Limarabadubah Limaladhalina Thumma illa khudurati Fuqa'i sabah Madai bil-arba'ah Sabsyami Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kan amti Masnah Suratul Mustaqim Suratul ladina anablah Limaladhalina Thumma illa khudurati Syekh Zaidan bin Abdullah Thumma Syekh bin Rasyadun Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم مالك يوم الدين أنعمت على صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. Faslun fit tolaki hadza utaikilah faslun fi tolaki ing dalam masalah tolak. Wa huwa utawi tolak lughatan ing dalam bahasa iki uhilul akdi ngudari tali. Jadi pernikahan itu kan tali diikat to nggih. Lamun tolak itu ngudari tali niku. Wa syar'an dalam cara syariat utai tolak iku hilu akdi nikahi ngudari akad nikah, ngudari bundelan nikah. Oleh ngudari bil lafzi lan lafat al-ati kang bakal teko. Nanti akan diuraikan lafat-lafat yang mengandung unsur tolak maupun botene. Wa huwa utai tolak iku ima wajibun ono kalane wajib. Terkadang tolak niku hukumnya wajib, harus ditolak. Contohnya katolaki muallin, kaya tolake wong kang sumpah ilak, lam yarid kang orang lakoni, ora kepengin sapa mengkono man alwat aing wati. Dia bersumpah tidak akan menggauli istrinya, dan dia tidak melakukan itu. Kan ketika nanti melakukan berarti melanggar sumpah ilah, ada dendanya, tapi menjadi suami istri. Wis dhek gak pengen mati, dhek wis sumpah ilah dan tidak membatalkan sumpah ilahnya, is ora, berarti yo nyiksa wong wedok nih. Berarti hukumnya haram karuan dhek menceraikan, menolak. Nggih. Nggih. Utut nih megah niku lho. Nggih. Utut nih megah niku sing lanang ngoten. Niku nemu wis masuk pada ilah. Niku namanya adl. Adl niku kalau istrinya itu ternyata dia menuntut okay, menuntut untuk dia memberi nafkah dan dia tidak mau, maka ya sebaiknya dicerai. Udah gak gelem nguwain apa jenenge nafkah. Tapi kalau istrinya ya wis aku gak mbok cukupi tapi tetapkan saya sebagai istrimu, maka hukum yang demikian pun sebaiknya ya tidak mentolak. Kecuali nek dia dengan begitu itu menyakitkan suami atau istrinya, ya berarti sebaiknya ditolak. Tapi ya dong rabi ora genah, ora sak omah macam-macam, terus akhirnya tersiksa dengan keadaan itu, maka yang demikian itu boleh. Bahkan kalau sampai menyakiti, sunnah untuk ditolak. Jadi hukum tolak niku nanti sesuai dengan kondisi, apa yang menjadi wajib, apa bahkan haram atau sunnah, apa mubah sing dimakna halal niku. Au mandubin utawa sunnah. Jadi nek sing haram niku posisinya dia sudah sumpah ilak, kemudian tidak mau membatalkannya dengan mewati, otomatis dia kan terus piye ngoten niku. Ngejarne wong wadon.
au mandubin utawa sunnah kaya jiza kaya ento apes sapa mengkono man anil qiyami sangin jumenengi bi huquqiha kelawan hak-hake zaujah au li adamil maili uta ora anane condong ilaiha maring mengkono zaujah. Hukum sunnah ini contohnya bojone niku kudune secara standar karena melihat keluarganya, adik-adiknya, kakak-kakaknya nek wae nafkah itu kira-kira 1 juta. Terus dia ndak mampu itu. Akhirnya bojone yang ngersula mboten tito. Wis Dik, daripada kowe melu aku sengsara kaya ngene, tak cerai. Terus istrinya mau. Maka mencerai dengan posisi ini hukumnya sunnah, mantul. Daripada sengsara. Auli adil mail lahiya atau kemudian suami wis mboten srek melih kalih bojone. Niku sunnah. Sebab pripun? Ketika tidak ada mail, tidak ada entah itu kasih sayang, apa cinta, apa pripun, maka cenderung menelantarkan istrinya. Autakuna uta ana sapa mengkono zauja iku ghairu hafifatin. Ora njaga kehormatan. Jadi karo wong lanang liya oke, atau bahkan sampai berbuat zina. Malam yahsya selagine ora wedi sapa man al fujura ing rajut biha kelawan zaujah. Au sayyatal khuluqi utawa ing eleke akhlake zaujah. Atau posisi ngeten. Bojone niku tukang zina utawa nakal. Ya itu boleh, bahkan hukumnya apa? Sunnah untuk dicerai. Kecuali kalau nanti justru dicerai bahkan luweh nemen tambah fujur, terus malah dari bose napa pripun, maka ya ditahan saja. Artinya dia dengan begitu menikah itu lebih menyelamatkan daripada dia mencerai. Atau kemudian perangainya menjadi jelek. Biasanya ya dadi bojomu terus nakal-nakal sithik, tapi nek mbok cerai malah ra karu-karuan. Wah, aku engko bakal arep ngene ngancem-ngancem sing elek. Berarti nggih disabari mawon. Ai bihaitsu la yasbira. Kelawan sekiranya ora sabar sapa mengkono zaud utawa man ala asyiratiha ing atase mempergauli zaujah adatan ing dalam kebiasaan. Jadi posisi-posisi ini bila memang suami tidak sabar untuk menggauli istrinya secara napa jenenge lumrahe. Nek sabar walaupun bojone nakal, walaupun priye tidak sabar ya mboten napa-napa. Tidak dalam hukum disunahkan untuk menceraikan. Bahkan wali-wali ini bojone kathah sing mboten beres ini kathah. Justru dengan menyabari niku dadi celake kalih Allah Subhanahu wa taala. Terus wali-wali niku bojo iku dari tasbih. Semakin bojo niku nakal, tasbih tambah muter. Nilai kesabarannya kan muter. Artinya muter berarti dikira jalan. Tapi niku sing sabar, nek gak sabar ya berarti wau sunnah untuk diceraikan. Jadi mboten pareng la dororo wala diroro. Mboten pareng awake dhewe niku nggawe kerusakan kepada orang lain dan kita juga tidak boleh kemudian menerima kerusakan. Atau kita tidak boleh berbuat kerusakan untuk diri sendiri atau untuk orang lain. Tidak apa-apa kita pertahankan pernikahan. Tapi kacau kabeh, rusak kabeh, anak enggak keurus malah tukaran terus. Yo sunnah untuk justru bisa, karena dengan tidak bisa tidak membawa apa kebaikan kecuali sing sabar niku wau. Yang sabar itu dia dalam posisi menyabari apa yang terjadi sehingga tidak terjadi sesuatu yang madhara. Iso jenengan ditanyai, pripun iki saene berjalan napa mboten, nek iso
dipertahankan. Tapi ketika justru dipertahankan malah jadi masalah, ya dicerai. Fima ing dalam perkara istadhara kang ngamprih jelasake hu ing ma sapa syekhuna guru kita. Ini sebagaimana penjelasan syekhuna. Wa illa lamun ora napa jenenge la yasbira famata mongko kapan tujadu ditemu sapa imro'atun wong wadon ghairu sayyatil khuluqi kang ora elek pekertine. Lenak gak ngono kapan meneh nemokne wong wedok sing apik tenan. Wong rata-rata wong wedok ki ya ngono kuwi. Basene kanca-kanca niku wong golek wong wedok ideal. Di wong wayu, pinter, anak kiai, nurut, agamane apik, sugih ngono nggih. Wis gak apa-apa kan? Nek iso gaya dhewe. Berarti ya jarang ngoten niku. Artine gak iso. Nek gak iso, nek awakmu golek ngono berarti siap gak rabi. Ora enak. Niki dawuh Kanjeng Nabi. Wa ul hadis lan dalam hadis. Al mar'atu taywadan as-solihatu kang saleh, salihah. Fin nisa yang dalam pira-pira adon iku kalurabi kaya gagak al aqsami kang putih swiwine. Kinayatan krono gawe kinayah, gawe perumpamaan majas an nudrati wujudiha saking langkane anane mar'ah sholihah. Idul asomu kena utai lafat al asom ya asom iku abyadul janahaini kang putih napa swiwine. Dijaga Nabi wong wadon sholihah iki kaya goleki wong wadon persis goleki gagak swiwine putih. Narang niku, jarang. Ya pancen ngoten niku. Dadi kok gelem sabar ya sae. Omeh kok mencari ideal sing sholihah tenan nggih jarang. Nek pengen golek sing sempurna terus ya siap wae gak rabi. Pasti wong iku mesti duwe kekurangan, kurang ngene ben plese wis. Biasanya semakin kesana, semakin umurnya tambah, pertimbangannya tambah niku wong rabi wedi. Karena banyak yang dipertimbangkan ngene piye lah kayak kurang ngene, lah iki kurang ngono, wonten ngene. Sing dipikir mboten awake dhewe tapi pasangane. Akhirnya basa ngoten, tambah suwi wong niku pengalaman tambah, informasi tambah, sing dikotai tambah wedi. Mengerti banyak kekurangan. Karuan sik enom budal, bismillah budal. Iku kendel-kendel malah. Bareng kok rada bingung wis biasa. Saya tidak perlu banyak pertimbangan, wis bismillah. Tinggal ya wajar. Nah, itu kata mau tiang sing rada wis rada telat-telat ngono. Tawari kae ngrok mesti mencela. Lah ngene kok, lah ngono mesti. Karena memang dalam pikirannya, dalam pengalaman dia itu melihat sesuatu kae ngene kok ngene, kae ngene. Lah ora ono kehidupan iku sing sempurna, bahkan dalam pernikahan. Maka ada istilah pernikahan ini mboten kok percontohan pernikahan iku mboten. Dadi suami kudu ngene, perempuan kudu ngene, niku mboten enten ngoten niku. Karena semua bentuk pernikahan tiap orang, tiap keluarga niku khasnya beda-beda, mboten saged ya dipadakne kang kae ngene, kang anu mboten saged. Niku mesti sudah satu latar belakang dua orang niki mawon pun berbeda, otomatis gayane pun beda. Yang kedua, ruang lingkup yang menaunginya, jadi di emanggon ning ndi pun beda. Di sama-sama daerah yang sama tapi posisinya berbeda mawon pun beda. Jadi mboten saged. Di muasyarah bil ma'ruf niku mboten bisa dibuat standar suami kudu ngene, istri kudu ngene, mboten. Sing penting sama-sama menerima lho ayas biro niku. Dadi enten mawon suamiku mau dikongkon bojone wis manut kon blonjo kon anu oke mawon.
dan dia menikmati itu. Enten mawon suami sing gayane pokoknya wis perintah, pokoknya kudune ngene, wedoke kudu manut dan si istri ya juga mengikuti suaminya nyamannya begitu. Jadi tidak bisa pola sebuah pernikahan itu terus dipaksa harus bentuk A, bentuk B. Yang penting suaminya nyaman, bojone yo nyaman, ya wis itu namanya pernikahan sing sae. Mbah piye mawon bentuke. Kadang tiang ini malah lah aku nek gak dikongkon bojoku malah mumet lho. Piye karepe? Tapi nek genah ngene ya wis dijalankan. Nek wong ningali kan karo bojo ngalah ngene. Nah, tapi justru yang itu menjadi pola yang bisa dijalani dengan baik ya mboten napa-napa. Biasanya malah toriko-toriko syadiliyah niku nek karo bojone malah ngladeni gak karu-karuan. Jadi ning pasar ngono gawakne belanjane nek ndi hiterne. Wis pokoke ngoten ngolah napa jenenge rasa nek iki pancen tanggung jawabku. Jadi aku ngopo-ngopo ora kok merasa saya dikalahkan, iki pancen iki tak openi ngoten. Atau cah cilik, openi cah cilik. Jaluk es krim apa ngene, padahal ya wis dituruti. Utawa piye kadang ngidek-ngidek sirah ya dituruti wis ya. Tapi bukan kemudian dia menjadi rendah, tapi ini memang ya wis kaya ngono satu. Yang kedua, likusuri uqulihinna, pancen tiang putri kados niku wae. Ndak bisa kemudian berimbang mikirnya bareng ayo ngene diskusi bubrah kabeh. Mboten. Nggih mboten ngoten niku artinya. Kata orang itu yang kemudian dalam pernikahannya berpikir karepe padha kudune ngene nggih mboten. Semua punya anu dhewe-dhewe. Sing paling lentur itu ketika kemudian salah satu pihak memahami, mengikuti walaupun ini dalam tidak apa namanya persis kare kendake ya wis pengen jalan oke sekitar sebalike. Lah nyabari ngoten niku ibadah. Wonten ihya dawuhane nyabari dalam berumah tangga kemudian dia sabar itu iso ngrontokne dosa sing tidak bisa rontok dengan istighfar bahkan sholat. Kadang dalam berumah tangga kan mementingkan egonya, kudu ngene. Lah niku mboten saged istighfar, astagfirullah, mboten saged. Tapi dengan begitu akhirnya ngalah, ya iku akhirnya egone mudhun. Nah niku iso luntur dosane. Au ya'muruhu utawa perintah hu ing zauj bi kelan tolak ngoten. Au ya'muru utawa perintah hu ing zauj bihi kelawan tolak sapa ahadu walidayhi salah sisine wong tua lorone zauj ay min ghairi ta'annutin tegese saking tanpa ngangel-ngangel au haramin utawa haram kal bid'i kaya tolak bid'i wa huwa utai tolak bid'i iku tolaku madkhulin nolak bojo kang wis didukul biha kelan mengkono-mengkono zaujah fi nahwi haidin ing dalem ngumpamane wektu haid bila iwadin kelawan tanpa ganti minda sang zaujah au fi tuhrin utawa ing dalem suci jamaah kang jima sapa zauj ha ing mengkono zaujah fihi ing dalem tuhrin. Jadi contoh yang tadi itu hukumnya apa jenenge sunnah. Kasusnya adalah kalau ada seseorang diperintah oleh salah satu orang tuanya, wis le pegatan bojomu wae. Tapi niatan perintah megan ini tidak burine mempersulit keadaan. Oh iya bener tiba wong tuaku iki kudune tak tolak. Masanya gak diterak tambah ruwet, nah niku berarti sunnah derek. Tapi kalau kemudian justru mengikuti perintahnya orang tua dengan mentolak malah jadi masalah, kan belum tentu orang tua itu sepaham, secermat daripada yang melakukan, daripada yang mengalami. Kalau itu ternyata tidak menyebabkan kejelekan, maka ya tidak perlu mentaati orang tua dalam mentalak seorang istri. Jadi sunnah niku wau bila perintah orang tua itu memang demi kebaikan yang justru di belakangnya adalah unsur kebaikan, bukan justru
menjadi keruh. Tapi nek kemudian perintah ini belakangnya menjadi keruh, bermasalah, ya ampun derek, mboten sunnah maksudnya. Terus berikutnya yang hukumnya haram. Haram niku posisine kados tiyang setri sing sampun dituhul istrinya, terus menolaknya dalam posisi haid, yang itu tidak ada iwat. Atau kemudian dia mentolaknya dalam posisi suci, tapi dia sudah menduhul istrinya. Rusak nih. Nek ngoten niku posisine ketika dia haid, semuanya ditolak, maka kemudian suci, haid, suci baru. Misal namanya tolak bid'i. Wa tolaki man kaya tolake wong lam yastaufi kang ora memenuhi sapa man dauraha ing ubengane zaujah minal qasmi saking bagi. Contohnya ngeten 3 istri. Kemudian dia sudah menggilir istri pertama, istri kedua, jatah istri ketiga. Lah istri ketiga belum diberi jatah wis ditolak, niku hukumnya haram. Kenapa? Tidak memberikan hak kepada istrinya. Kaya intine mboten memenuhi hak niku dosa. Wa qadhalakil maridi kaya oleh nolake wong loro biqasdil khirmani kelawan nejo oleh ngalang-alangi minal irthi saking warisan. Contohnya haram meleh seorang suami dia wis lara parah, wis arep mati. Ketika dia mati kan istri-istrinya kan dapat warisan. Walah iki aku nek mati dhisik terus bojoku oleh warisan malah anak-anakku bagiannya kurang. Wis ngene. Daripada engko anakku bagiannya kurang, bojoe tak pegat dhisik. Lah megat sing tujuane ngoten niku hukume wis arep mati sik mikir bondo. Haram. Walaupun sah, maksudnya sah tapi haram. Artinya tolaknya juga jatuh tapi hukumnya haram. Wala yahrumulan ora haram apa jam'u thalati talaqatin ngumpulake telu pira-pira talak. Tapi bal yusannu balik den sunatake opol iktisaru ringkes ala wahidatin ing atase siji. Jadi pomo orang itu tolak bain, kamu saya tolak 3, ngoten niku. Boleh sebenarnya, tapi saya ini 1 wae. Bek-bek engko nek getun. Kan berarti dirapine sik kene. Atau wis tolak bain jebret, wis ra iso nyapa-nyapa. Masa idah ya sudah ndak bisa. Ketika itu roj'i kalau 1, maka oh Yesus getun aku balenan, karena saya iso. Terus kadung bain walaupun tidak haram. Tapi saya ini setunggal. Au makruhin utawa hukume makruh bi an salima kelawan gambar ini tentang selamat opal halu keadaan min dzalika saem kono kabeh kulli ya sakabene dzalik lil khabari krono ono hadis as-sahih kang sahih. Jadi kalau posisinya tidak ada hal-hal yang mendesak kepada yang haram, kepada yang sunnah dan seterusnya itu, maka mentolak hukumnya adalah makruh. Rupane hadis abghadul halali ilallahi at-talaqu. Abghadul halali utahi luweh dibenci-bencine perkara halal ilallahi maring Allah iku at-talaqu tolak. Sesuatu yang halal yang itu dibenci, paling dibenci Allah adalah tolak. Wa isbatu bughdhihi lan netepake bendune Allah taala lahu maring tolak iku al maksudu perkara kang den sejo minu saing tolak al ziyadatan firi ing nambahi wedi utawa nambahi mlayu anu saing tolak la haqiqatuhu dudu hakikate mengkono tolak li munafatiha krono ora anane perkara
kang nafeake mengkono-mengkono tolak ngoten li khillihi krana halale mengkono tolak. Ngeten, limunafatiha krana ora ana perkara kang nafeake hakikah li khillihi krana halale mengkono tolak. Jadi lafat iki kata sing salah mengartikan makna abghadul halal illallah tolak. Maksudnya abghadul halal illallah tolak itu adalah menetapkan sifat Allah ndak sukanya itu agar tolak itu jangan dilakukan. Dono ziyadatu tanfir. Bukan kok hakikate wong tolak niku dibenci Allah ngoten. Wong wujude dipersilahkan, mosok dipersilahkan kok dibenci ngoten. Makane limunafatiha li khillihi. Makanya ada tiang nih, kalau pripun nggih. Nek kalau saya itu cerai, tapi saya khawatir kalau Allah dibendu terus. Tapi kalau saya lakukan kok begini, itu enten tiang konsultasi ngoten. Lah dia memahami itu dalam posisi koyok-koyok dibendu terus dening Allah. Karepe Allah nek iso aja dilakoni, karepe ngoten lho. Mboten kok dibendu terus mboten. Nah kalau itu memang ada maslahatnya ya cerai mboten napa-napa, mboten kok nyekeli hadis niki akhirnya malah dhek niku loro-loronen sampai loro-loron niku. Bahkan suaminya itu, si suami itu sudah tidak memberi nafkah dan macam-macam sampai 2 tahun, si istri bertahan terus. Nah, ribut ngeten iki. Saya khawatir kalau minta cerai atau kemudian suami saya menceraikan, saya dosa. Nah, ngoten niku. Mboten ngoten maksudnya. Boleh mentolak itu boleh. Cuma ngono kuwi ora apik, ngoten. Tidak sampai kemudian dibentuk tenan pangeran. Berarti kon mempertahankan pernikahan terus. Padahal kados mekaten mboten. Wong wujute tolak niku ya dipersilahkan. Inna ma yaqau ai mestine tumiba apa tolak li ghairi bainin kedue sak liyane tolak bain. Walau rajiyatan lan lamun tolak raji lam tangkut mongko ora dadi kurang apa iddatuha idae rajiyah. Fala yaqau mongko ora tumiba apa mengkono tolak li mukhtariatin kedewadon kang njaluk huluk wa rajiyatin lan tolak raj'i ing qadhat kang wis entek apa iddatuha idae mengkono rajiyah. Maksudnya begini, ketika orang itu sudah tolak bain kok kemudian mentolak, maka ya pasti tidak jatuh tolaknya, wis tolak bain. Atau orang yang ditolak raj'i, maka ketika ditolak raj'i itu sing di situ belum habis masa idahnya masih ada kok ditolak neh, maka itu tidak terjadi. Begitu juga ketika wadon wis dihuluk cerai kemudian kok ditolak, maka ya tidak jadi wong pancen nuduk bojone. Dan ketika seorang wanita yang raj'i kemudian masa idah entek terus muni tak tolak kae bojoku padahal suduk, ini tidak terjadi. Ya kau li ghairi bainin apa tolakon tolak mukhtarun kang pinilih, artinya posisi orang itu tidak dipaksa, mukallafun tur mukallaf ai balik tegese yang balik akilun kang duweni akal. Fala ya kaum mongko ora tumiba apa talaku sobiyin tolake bocah cilik wa majnunin lan wong edan wa muta'addin lan wong kang pepeka bi sakaren kelawan mendem ai bisurbi khamrin tegese kelan ngombe khamr wa klibanjin lan mangan kecubung au hasishin utawa ganja li isyani krana agawe maksiate mengkono-mengkono man bi izalati aklin kelawang ilangnya akal. Jadi kalau orang itu satu dia tidak kondisi dipaksa, berarti dia punya pilihan yang itu bagi dia
bukan keterpaksaan. 2, dia mukallaf, artinya balik, punya akal, bukan orang gila, bukan anak kecil. Terus dia dalam posisi mendem, tapi mendem niku karena dia sembrono, wujud sembrono nih, dia omben-omben, mari ngono menjatuhkan tolak. Oh kayak tak tolak bojoku, mergo dia mendem karena ngopi khamr, maka di situ jatuh tolaknya, walaupun mendem. Atau pendemnya itu posisinya disengaja, mangan apa jenis ganja, konsumsi ganja atau kecubung sesuatu yang menyebabkan mabuk, maka walaupun itu dia tidak punya akal maksudnya, karena disebabkan kesembronoannya dia, maka ketika dia menjatuhkan tolak tetap jatuh tolaknya. Salah dhek bermaksiat kaya ngono, salah dhek apa jenenge ngawur ngono iku. Bi khilafi sakranin, kelawan bedani wong kang mendem lam ya ta'adda, kang ora sembrono sapa mengkono-mengkono sakron bitana wuli muskirin, kelawan mangan perkara kang mendemi. Kan ukriha kaya ento dipeksa alaihi ing atase mengkono sakron, aulam ya'lam utawa ora ngerti sapa mengkono sakron ana ustine mengkono-mengkono mutanawal perkara sing dimaem iku muskirun, perkara kang mendemi. Ya fala yaqa mongko ora tumiba apa tolakuhu, tolake sakron. Contoh yang ini mendem tapi mboten jatuh tolaknya. 1, dia memang ketika makan itu tidak sembrono. Maksudnya sembrono, mungkin dipaksa. Oh pokoknya kudu pangan, rambut pangan, kudu ombe, ngoten. Akhirnya diombe es tu mendem pas mendem nguni nolak bojone, niki mboten jatuh. Atau ketika dia makan sesuatu, niku mboten kenal nek iki ternyata barang sing dadekne mendem. Maka ketika pas mendem terus dia kemudian mentolak istrinya, maka tidak jatuh. Idza sara nalikane dadi bihaitula yumayyiza, ing dalem sekirane ora iso bedakne sapa sakron li adami ta'adihi, krana orane pepekone mengkono-mengkono sakron, wasuddiqa lan den benerake apa mudda'i ikrahin, wong kang ngaku-ngaku dipeksa fi tanawulihi ing dalem mangan ma biyanminihi kelawan sumpahe mukroh, in wujidat lan kon ditemu apa qarinatun qarinah alaihi ing atase mukroh. Jadi kenapa hal-hal yang tadi itu tidak bisa ketika dia mendem niku jatuh talaknya, karena mendemnya niku bukan posisinya dia sembrono. Dan juga dia ketika ada orang kok ngaku, kula niki dipeksa lho Pak, kon mangan potas momo. Akhirnya kula mendem. Basa mendem kula. Napa jenenge nalak istrine. Lah ini kemudian jatuh. Lah sumpah ini harus dibuktikan dengan bukti. Oh iya, jebule posisi ngene enek wong imang dipeksa ngene nek posisine ngeten, baru. Contone enten bukti kahabsin kaya wong di penjara. Lho wujude ning penjara lho Pak, aku ora iso nyapu-nyapu diwehe potas lho Pak. Wa illa mamun ora mengkono-mengkono wujidat qarinatan, apa wujidat qarinatun, ya fala buta mongko wajib minal bayyinati saing bukti. Wa yaqau lan tumiba apa talakul hazili, tolake wong kang guyonan bi iklan tolak, bi an qasada kelawan yen to nejo sapa mengkono hazil lafdhu ing lafate tolak, tapi duna maknahu dudu maknane tolak. Oh tak pegat bojoku, lah aku main kok guyon tok lho iki, aku ora karepe tenanan lho, tetep niku jatuh. Aula bin utawa dolanan bi kelawan lafat tolak, bi alam yaksid kelawan yen to ora nejo sapa sen suwi-suwiji. Dadi dhek butuh muni, bojoku tak tolak. Lah nyapa kowe? Aku dolanan tok ya tetep. Makane bahaya niku ketika dia dolanan lafat tolak. Jadi guyonane pun
dadi walaupun iku mboten sengaja, mboten meniat apa jenenge? Nggih, walaupun iku karepe ora ngono, tapi ketika dia meniatkan dia apa namanya dengan guyonan dengan lafaz itu ya jatuh. Walaupun untuk sinetron contohnya sama-sama artis, kemudian dia berperan suami istri. Dia memerankan itu, dia memerankan itu karo bojone dhewe. Wes, kau istriku, saya cerai walaupun dalam adegan film sinetron niku, makanya jatuh cerai. Makanya iso dalam praktek yang ada cerai ini ya ojo suami istri sing resmi. Nanti suami sing tenanan kan kadang nih peran suami istri yang dalam non sinetron itu yang sesungguhnya kemudian ditampilkan di sinetron. Kalau itu dipraktekkan ngoten ya jatuh tolaknya. Wala atharona ora ana labet iku maujud li hikayati tolakil ghairi maring nyritakake tolake wong liya. Dadi momenten tiyang dhek lho ngomong nek dhek iku nolak bojone. Lho kok ngerti? Iya dhek muni ngene kok. Kowe dhek tak tolak ngono. Jadi dia itu posisi menceritakan orang lain. Nah itu tidak apa-apa, tidak menyebabkan perceraian karena ucapan ini adalah cerita. Bukan apa jenenge ucapane dhek asli. Wa taswiril faqihi lan ora ana labete ora ing gambarake wong ahli fikih. Di bagus kula mulang ngeten iki. Kemudian ada contoh, maka bentuk contoh ini tidak masuk bagian tolak yang jatuh. Walit talaffudzi lan krana nglafatake bi iklan tolak bi haitsu la yasma'u. Kelawan sikine orang ngrungu sapa man utawa ora amrih ngrungokake soman nafsu ing awake dhewe man. Jadi dia mengucapkan talafut tapi dia tidak terdengar oleh dirinya. Umi apa piye tapi mboten krungu nggih mboten jatuh. Karena tolak itu harus dilafatkan. Tengati niku mboten diitibar, mau tengati mbroncel wis pokoke arep tak cerai macam-macam. Sebelum itu dilafatkan ya nggih tidak jatuh. Mbok mbroncel kaya ngopo wis piye ae sing penting gak muni ngoten. Makane bener wong niku ada masalah niku aja terus ning omah kon ngalih ae. Mbok istilahnya lagune nek gak kuat ditinggal tinggal ngopi. Niku sae untuk menghindari ngoten. Ketika harus tinggal ngalih daripada mungkin metu ucapan sing mboten sae malah dadi masalah. Wattafaqu lan sepakat sapa ulama ala wuqu'il talaqil ghadbana ing atase tumibane tolake wong kang nesu. Jadi orang yang marah ketika kemudian dia dalam puncak marahnya jatuh tolaknya. Wa ini da'a senajan to ngaku sapa mengkono khotban zawala syu'urihi ing ilange rasane khotban bil ghadabi kelan nesu. Walaupun dia ngaku aku mang iku di luar kendali loh. Aku ngamukku mang di luar kendali. Walaupun demikian tidak diterima alasan itu. Artinya tolaknya tetap jatuh. Kadang ngeten iki. Yang diam umum yang tidak paham terus ngamuk-ngamuk dengan istrinya kayak nesu. Saya sudah kembali kemarin saya mengatakan dah pulang saja ke rumah orang tuamu dan karepe tenanan maksudnya ditolak yaitu jatuh walaupun pas ngamuk. Ini hati-hati. Jadi yang kakung niku wajib mempelajari hukum tolak niku sebabnya ngoten niku. Banyak yang melafatkan lafaz tolak tapi gak kroso padahal wis dadi napa tolak. Kalau itu jadi kebiasaan mungkin toh kebiasaan gitu. Itu jadi kan mungkin tolak roji. Tapi ketika tolak roji satu kemudian tiba-tiba bergaul lagi kan wis dadi halal. Kemudian muni neh jadi halal. Muni meneh lah niku. Berarti kan kemudian digauli kayak suami istri biasa, padahal sudah bukan suami atau istrinya. Ngeten iki. Niki bahaya.
Jadi nek saged niku ketika tadi ada masalah, maka kalau bisa wis tinggal ngopi niku. Ditinggal. Nek diladeni ya jadi masalah. Mau contohnya malah ngeten. Lah wis Mas ngono nek apa ae dhewe ora usah jojodoan ae. Ya wis nek ngono karepmu. Ngono dadi. Jadi mengiyakan permintaan dari istri. Ya, hati-hati, hati-hati. Karena nopo nggih, nopo jenenge? Setan niku pada puncak dia sukses. Oleh bahasane dia mendapatkan award lah, mendapatkan penghargaan di antara setan-setan lian itu nek mampu menceraikan apa suami istri. Bahkan ars mawon goncang ketika ada perpisahan itu. Mesti rusak kabeh. Jadi dari dua belah pihak mawon wis rusak. Engko anake mesti rusak. Keluarga yang bersangkutan ya rusak. Bahkan itu antar apa namanya? Kalau antar daerah yang saling berpengaruh iso ya daerah itu rusak. Dan itu nyata loh ya. Daerah niku ndak boleh nikah dengan ini mergo mbiyen nanti kerusakannya napa jenenge iso napa bergelombang ngoten. Nah setan iku seneng. Lah orang yang menikah itu ketika dia dalam posisi masih dalam ikatan, maka setan itu badhe ganggu mawon kesulitan karena bentuk nyabari pernikahan niku nggih ibadah. Makanya kanjeng Nabi niku nek donga barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka niku kan ketika ndungane tenggene Sayyidina Ali ketika nikah kalih Dewi Fatimah. Wis muga-muga awakmu berkah laka, berarti pas nikmat ya berkah. Wa alaika pas tidak nikmat, entah itu kekurangan apa pripun nggih tetep niku berkah. Jadi ada orang itu menilai pernikahan itu ketika pernikahan itu susah, wah berarti ora berkah rabimu. Nah, ketidaknyaman niku mawon itu bisa menjadi berkah. Makanya barokah alaika wa barakalaka laka wa alaika wa jama'a bainakum ma fi khair. Sebenarnya dalam pertemuan niku, dalam perkumpulan suami istri itu dalam kebaikan. Sebab ketika nanti salah satu niku ngongkon mboten sae berarti tidak dalam kebaikan. Rata-rata wong lanang iku mboten kuat nek sing napa jenenge sing godha niku bojone. Nanten riyen nih cerita. Ketika napa jenenge zamane Nabi Sulaiman. Zaman Nabi Sulaiman. Niku enten keluarga. Sing keluarga niku kekurangan. Akhirnya piye to Mas bojone digrecek mawon. Oh ngene kerja apa piye golek duit. Piye aku iso ngene hasil sakmene. Isone nek beras kok ngene lawuh ya wis sak eneke ora enak-enakan. Terus ngoten. Mari ngoten tenggene sanding omah niku enten wit. Enten wit sing teng mriku enten susuh manuk niku, susuh manuk. Mari ngoten. Bojone Mas saya gak tau mangan sing enak-enak lawe. Kalau enak apa jenenge? Manuk kae, susu manuk kae. Kowe enek piyike kae. Engko rada gedhe sithik jikuken. Apa jenenge peneken, engko digoreng di anake dhewe. Mboten purung sakjane wong lanang niku saleh. Aku mesakne masa manuk terus dibeleh ngoten iki. Wis digrecek. Lah kapan neh mangan? Wis. Mboten kuat akhirnya piyambake menek. Basa menek ngeten iki dibeleh sing babone manuk niki ngerti. Nek napa jenenge anake dibeleh. Lapor tenggene Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman niku rajane mulai manusa jin sampai hewan. Nabi Sulaiman aku ora trima. Nek anakku dikokenekne iki ngono. Basa ngoten dipanggil nang Nabi Sulaiman. Awakmu ngene, nggih, aja baleneh ya. Oh nek baleneh awakmu awas. Nggih pun ampun kula nggih kleru, kepeksa ngeten iki. Wis boten ngoten.
manuk niku ngendhok meleh. Teng susul ngendhok meleh, mari ngoten dingkremi ketok yek-yek gede. Bojone nggodho neh. Kok Mas anu neh. Lah aku wis sumpah lho karo Nabi Sulaiman. Ngaten. Alah Nabi Sulaiman iki raja urusane akeh. Kene awake dhewe urusan koyo ngene maksud tak kelingan. Wis akhire terbujuk. Jadi bojo niku kadang medeni. Inna min azwajikum wa auladikum fitnah. Akhirnya basa ngoten ketika dia naik dicukuk dibelah karena yang sudah kedua kali dilaporne teng burunge niku teng Nabi Sulaiman diparani Nabi Sulaiman wis engko kok sampai pisan kas napa jenenge ngono neh gewakne saka wit kuwi wonten anune niku wong enek menek ceblokno ae niku apa jenenge perintah jin wis siap ngoten parane wis siap kono entuk awas lho ngene nggih pun kapok estu sing ketiga kali pokoke wis digodho wong wedok niku abot akhire basa ngoten munggah meneh ketika munggah niku pas dhek munggah teng griya niku wonten tamu terus krungu nyuwun kata kelaparan dek anunen Mas mari ngoten lha apa ora enek wis to golek iki mudhun ketika mudhun niku wau enek maman sekedhik ngono terus akhire diparing nek napa niki wau nah niku terus dari cerita niki enten ulama-ulama ngambil hikmah satu wong sedekah gitu nggih niku iso wae pada waktu yang tepat iso ndadekne diampuni dosa-dosa bahkan dislametne saka balak. Wujude balak niku wau dhek kan gelem sedekah mudhun niku wau. Iwak tekan dhuwur tenan dikeplekne jentenan iki man. Langsung mudhun akhire mboten. Lah niku malaikat rahmat sing apa jenenge melasi ya saiki. Detik-detik sing ngoten niku. Nanti cerita niku teng ngene Tangkiful Qaul nggih. Sing nyipane fadilahe napa? Sedekah. Dan niku napa jenenge dalam sisi lain wong lanang iku sulit untuk kemudian menghindari fitnah-fitnah yang justru dari keluarga inti. Entah niku putrane, entah niku garwane, aku kudu waspada. La tola komukrohin wallahu alam al-Fatihah. Ya kan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alhamdulillahi rabbil alamin hamdan ya fi ni'amah wa ika fi mazidah ya rabbana alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhika 'azimi sultanik rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina ya maulana innaka tawwabur rahim wahdina wahdil haqqi wa ila siratikal mustaqim fi jika rabbana dalam anfusana wa illam taghfir lana tarhamna Allahumma ghna bil 'ilmi wa izna bil halmi wa taqwa jamilna bil afiyah bi rahmatika rahmin اللهم ادفع الغلاء والوباء والبلاء والمحنة ما ظهر منه ودن اللهم نعوذ بالعجز والكسل والجبن الكفر ونعوذ بك من غلبة الدين وحسن ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار جنة مع الأبرار يا عزيز غفار يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام الحمد لله رب العالمين الفاتحة صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين